Duh Jen, filmnya lucu tenan ya. Nanging aku kok kerasa ngalah ya. Padha dah, nanging males metu. Yo, pengen makanan sing enak, nanging sing praktis. Tenang bae, aku wis nggawa panganan saka omah. Kebektika, kue pancen kanca sing paling apik. Mesti dong, iki kebab senenganku, dagingnya empuk, sausé ngangenake. Bener banget Jen. Rasanya maknyus, bumbunya pas, nyawa pengen nambah terus. Iya kan, mangan kebab TK kuwi paling cocok yen santai kaya ngene. Kebab TK kanca asik nalika santai ning omah. I want you to come claim it. I do. It's like supernatural. There's the sesame. I'm the one that grows. It's taking over me to walk far before. Makes it hard.